Bulan nek merongko sampe. Ngene ora iso ora oleh. ngene Ora oleh. anggo sikil Ora oleh. anggo tangan Ora oleh. kowe sedhot dhuwit dikok dhuwit tanpa nyenggo romi iya to Apa wae di luar. Untung aku kowe ngeyel. tuh aku ngene. apa mati di margo Biar pengasihan malik. Duit tangan gue ngene percaya apa ya? Ora, hile-hile. Jika duit tanpa nyenggo romi. bodoh nih bodoh nih piye bener kok oh gitu kalangan saya ta yang bodoh Ayo wes, ayo iki bakale kok jek gebrak. enggak Saya ali ku yo mesti muni bareng. nok iki nok Ayo berarti saldo terus suwe. Iya nek akeh acarane yo. Mas. Tung dang normal iki Mas. Thank you.